Dadi mboten paham blas piye. Iki nyapa wong kok dipateni ngoten niku nggih. Mboten paham. Lho ngono. Kowe paten ngono kuwi. Mangkat namung ngoten. Nggih. Pakmu ki biyen dipateni wong. Muntape namung niku. Oh. Jadi pakmu biyen dipateni dadi mriki pun muntap bocah tak. Salam. Tahun 1965 sampai dengan tahun 1966 boleh jadi dikatakan sebagai sebuah tahun gelap dalam perjalanan sejarah Republik Indonesia. Pun juga di Ponorogo terjadi peristiwa besar penumpasan pemberontakan G30 SPKI, sekaligus juga membasmi atau pembersihan pada sisa-sisa anggota partai terlarang tersebut. Eksekusi mati terjadi di mana-mana. Para anggota PKI dieksekusi di beberapa tempat di kawasan Ponorogo. Ada yang di Gunung Pegat atau Nglali, kemudian Sungai Keyang. Ada di Selopayung, di hutan Sampung, bahkan beberapa tempat lainnya yang secara umum tersebar merata di seluruh penjuru Ponorogo. Ini terjadi karena pada saat itu anggota PKI keberadaannya memang tersebar merata. Wajar karena PKI adalah partai besar, bahkan menjadi 3 besar dalam pemilu yang dihelat pertama kali pada tahun 1955. Proses eksekusi tersebut tidak dilaksanakan menggunakan senjata api, akan tetapi menggunakan senjata tajam. Modek senjata khas Ponorogo saat itu hampir setiap hari berbau anyir darah manusia. Ingin rasanya mendokumentasikan statement atau testimoni dari para algojo tersebut. Namun kebanyakan memang sudah meninggal dunia karena usianya sudah lanjut. Akan tetapi istimewa sekali, pada kesempatan kali ini kami bisa mewawancarai salah satu sosok yang terlibat dalam peristiwa pembasmian pemberontakan dan sisa-sisa anggota PKI 1965. Adalah Pak Kamdi namanya. Beliau warga desa Kambeng, Kecamatan Selaung, Kabupaten Ponorogo. Pada saat terjadinya peristiwa penumpasan G30 SPKI, beliau menjadi anggota Ansor termuda, setidaknya menurut pernyataan beliau, karena saat itu beliau masih berusia 17 tahun. Nah, didorong karena sebuah peristiwa kelam di masa lalu bahwa ayah dari beliau juga menjadi korban keganasan PKI, dibunuh dan dikubur dalam satu lubang, maka ini menjadi spirit tersendiri oleh beliau untuk dijadikan senjata baru dalam ikut melakukan penumpasan pemberontakan G30 SPKI. Terbilang singkat, beliau melaksanakan kegiatan itu hanya 5 hari. Karena setelah itu timbul kekhawatiran di benak ibu dari Pak Kamdi. Kemudian beliau disuruh merantau menyusul saudaranya yang ada di Pulau Sumatera. Namun dari 5 hari masa kerja beliau dalam peristiwa penumpasan itu, ternyata banyak yang bisa dituturkan, banyak yang bisa kita dengar, sekaligus banyak yang bisa kita telaah dari peristiwa-peristiwa kelam di masa lalu yang menjadi noktah merah sejarah perjalanan Republik Indonesia. Assalamualaikum Pak Kamdi. Waalaikumsalam. Pak D, pangapunten nika tanya-tanya sedikit tentang sekitar tahun 65. Tahun 65 ini Pak Kamdi pun yuswa pinten? Kalau 48 berarti 65 sekitar 17. Lah ngaten lah. 17 tahun. Niku sampenan niki Pak D. Napa teranune wis nyekseni dengan gamblang peristiwa 65. Nggih, dipuruki kula sonten dipuruki. Terus terakhir kula oleh antarane kira 5 dina. Nggih. Kula tembok kula ditundungan minggat teng Sumatera. Kula terus mangkat teng Sumatera. Berarti boten ngerti riwayat iki niku punan bar 5 dina niku. Nggih, tapi 5 dina niku sempat dugi pundi-pundi nggih. Nggih,
dugi ya cara-carane malah soalnya mboten paham lho. Desane ngendi ae? Ngomong ngendi ngontene mboten paham. Ning Ansor sedaya. Nggih Ansor. Ansor sedaya. Nggih nggih. Nek zaman ya pripun ya? Zaman niku kaya relawan ngoten nggih, Pak. Nggih. Niku pripun Pak? Pengalamane panjenengan waktu nangkap sinten napa terus pundi ngoten tasih kemutan. Lek niku kula niki namung cara-carane dijael welu. Nggih. Dadi mboten paham blas piye iki nyapa wong kok dipateni ngoten niku nggih mboten paham. Lho ngono kowe pateni ngono kuwi mangkat namung ngoten. Oh, nggih. Dadi mboten cara-carane ora diceritani wong saka kono mboten. Tenggelali niku. Oh nggih. Nggih, nek nglali niku suwargi bapak nggih melu duduk niku. Saling termasuk relawan. Nah terus kerobok nggih. Mireng kerobok. Nggih mriki riyen nggih kathah. Kerobok. Lajeng teng Jedes, Keang, nah niku kula. Nggih, nek Keang nggih, sampun kula nanti kula liput. Bahkan nek wong golek wedi ngoten sok kan nyampar balung riyen enten Keang niku. Nek anu berarti sempat menangani eksekusinya napa dereng? Kula cara umur 17 niku to, cara-carane cara nangane itu nggih nangane tapi kok carane ati iki piye ngoten mboten gadah anu niat. Nggih. Iki kene kok, "Wih, jeneng kowe tanggunganmu." Ngoten namungane niku. Ya iki sempat anu istilahipun sempat bunuh juga. Iya, anu niku wonten Keang napa niku kerep mawon ngoten niku. Soale sajroning 5 dina niku. Oh, nggih. Sak bibaripun niku mboten wonten perasaan pripun-pripun ngoten. Mboten. Nek mriki arep wae Pak Bandi. Sing paling nembe ninggal nggih. Sing cilik dhewe kula niku. Kula jan paling cilik dhewe. Bocah sing yo gara-gara didongeng kali arep wae mbok kula. Nggih. Pak mungkin biyen dipateni wong. Montape namune niku. Oh. Jadi Pak Mubian dipateni dadi mriki pun montap bocah teke. Emosi dhisik nggih. Kakang kula pun kisah. Sing Pak Mbah sinten? Pak Bakri. Oh. Niku pun kisah teng Sumatera. Sumatera. Mati pecah teng Sumatera. Oh, ngoten. Nek sakderenge ini kan dados anu nggih, Pakde dados rombongan penangkap sekaligus mengeksekusi pemberontak PKI itu kan selama 5 hari nggih. Setelah niku kan kisah teng Sumatera. Selama 5 hari niku Pakde. Apa sebelum beroperasi sakderenge nyekel tiang-tiang ngoten niku ada briefing no mboten, ada pengarahan no mboten. Mboten. Nggih namung istilahé dipuruk kula niki dipuruki wayahe mun bar surup, bar mariban, nggih, sak mangkat namung ngoten. Namung ngoten niku tok. Mboten enten doktrin ngoten nggih. Soalnya kan sak perangan kula nate mireng nek sing algojo senior niku rumiyin dikelompokne dateng pundi terus cara pripun nggih ditimbuli napa pripun anu ngoten. Lek niku golek dhewe. Oh, nggih. Ngoten niku golek dhewe. Golek sangu dhewe nggih. Kula nggih atus duwe setempon mriku nggih lateng Medion mriku kita nate nggih golek ngoten niku. Ben patak gitu. Nggih. Nek ingkang dipun anak kula. Oh, nek ingkang dipun ngertosi Pak Dekamti. Cara tempat nggih eksekusi PKI niku lek ten Ponorogo Kidul niku pundi mawon? Nggih niku nang Keang. Terus Glali. Glali. Nggih kalih. Anu putih kertek niku. Lor anu niku lho. Putih. Lor Jedes. Lah nggih Keang lek anu niku sing rada gedhe niku. Oh, anu to, Selo Payung to. Oh, anu. Nggih nate ten Selo Payung nggih. Berarti carane nggih jane nggih ngantos mengeksekusi itu beberapa orang nggih Pak Dewi. Nggih, tapi yo istilahnya jenenge bocah pengalamane mboten dereng dugi mriku. Wis karena terdorong rasa emosi Bapak Erin disetani PKI niku nggih. Ini karena emosi Pak kula dipateni. Pak D kula, Pak kula cilik, bapak kula. 3 nggih sak keluarga dados korban PKI. Nggih, nanti kok PKI 48 nggih. Jadi cara-carane iki emosi iki tasih tinggi. Telu dadi pateni wong amongan. Nggih. Nek anu Pak Dik. Setelah 5 hari kan Pak Dekamti
Terus ten Sumatera. Nggih Sumatera. Nek suasana ten Sumatera ngoten nggih geger kaya ten Jawa. Mboten. Mboten napa-napa Sumatera. Niku arwahe megok, kenal ta, Pak? Nggih. Niku P1 Mas ane digoleki juga. Ngidi ajeng dicekel jane niku. Nggih. Tapi megok ndelik teng alas niku 3 wulan. Mboten langsung. Teng alas dikirim niku. Alas mriki napa? Alas iki kok Sumatera mriki. Nggih. Oh, kirim. Nuwun P1 gede kan lari ke Sumatera. Nggih. Pancen kan kata riyen nek sing mlayu ten Sumatera kan nggih. Kados Mbah sinten nambah nika sing rol toprak nika Penasih. nggih niku kan nggih ten Sumatera to niki. Nggih, tapi Lampung mriki. Niku kan nggih aman malah dadi lurah ten mriki kan. Aman nek ngerti kok mboten mboten napa-napa. Mana iki arwahe niku omongane kebacut. Dadi sing cara-carane sing wong loro sing bagian wong PKI wong NU Nggih. dadi kok ora trimo dadi arep sine iki golek iki ajeng diputune tapi delik nang alas 3 bulan. Nggih. Jadi saat ini pun ninggal ajeng dinapakane ya wis. Nggih wis zaman semonten niki pun anu carane dadi ciri sejarah pripun malih nggih. Nek cara ditari nggih do mboten gelem kok. Ra nggih ngaten nggih. Matur nuwun Pak De. Nggih. Assalamualaikum. Oke sedulur, ini wawancara kita dengan Pak Kamti tentang pengalaman beliau di seputar peristiwa 65. Bagaimana beliau meskipun sangat singkat karena 5 hari, beliau juga ikut menjadi relawan gerakan pemuda Ansor waktu itu yang memang turun secara langsung itu tahun 66 awal gitu. Ini tahun 66 awal dalam peristiwa penumpasan G30S PKI di kawasan Ponorogo. Luka sejarah ini tentu saja menjadi sebuah titik merah dalam perjalanan Republik Indonesia. Akan tetapi jangan sampai ini dilupakan. Namun juga kita berharap jangan sampai hal-hal seperti ini terulang. Biaya sosialnya sangat tinggi dan akan menimbulkan dendam yang tak berkesudahan. Terima kasih sudah mengikuti video kita kali ini. Semoga bermanfaat. Jas merah, jangan sekali-kali melupakan sejarah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.